prajurit Trunggo nenem cacahipun 8 cacahipun sampun prapta wonten kersa panjenengan sami. Napa 8 to, Bang? 1 2 3 4 8 cacahipun sampun prapta wonten kersa panjenengan sami. Mbok bilih menika gambaran prajurit saking Kadipaten Bantarangin ingkang sakmenika sampun dados Kadipaten Ponorogo. Minangka prajuritipun Sinuwun Prabu Siswa Handono aniki Sang Prabu Rono Simandono kang darbe laladan Kadipaten Ponorogo. Saking para prajurit Trunggo kautus ratu dipun tumuli-muju wonten ing Kadipaten Kadiri saperlu nak yenaken utawi nglamar wong ayu Dewi Sangga Langit aniki Dewi Sekartaji kang tumapak wonten ing laladan Kadipaten Kadiri minangka putri saking Sinuwun Prabu Lembu Amisena. Ing pasana wonten ing madyaning wana Widaya wana ingkang gawat kalewat-lewat kasaru dening praptaning celeng srenggi kang dasare ayu rupane nenem cacahe minangka Panjil Maning Panji Asmara Bangun aniki garwa Sinuwun utawi wong ayu Dewi Sekartaji ingkang tumapak wonten ing laladan Kadipaten Kadiri. Wonten ing mriku wonten madyaning wana Widaya adadosaken Gardah Bondo Wolopati. Jumanten para bapak sabar ibu mekaten cariyos tali kundha nyimpan ingkang tamtama mbabilah yen kawula gelar carita wonten laduk saha kelantunipun kawula pribadi ingkang nyuwun kuning samudra pangangsani ing wasana. Waraga putra Kiderma magita-gita lumangsana bare Dengaran kok mbuju budale yo ora bareng jane. Iya, siap. Siap. Iya.
Manggis Sanjrone